Shalom sederek-sederek sedaya ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Sakderengipun kita sesarengan nyuraos firmanipun Gusti wonten ing renungan dinten punika, sumangga kita ngaturaken puji lan syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung amarga awit saking sih rahmat katresnanipun kita sedaya tasih dipun paringi kawilujengan, kesehatan lan wekdal kangge ngabekti sarta nampi sabdanipun. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti matur nuwun kagem wekdal menika kawula badhe nampi lan mirengaken sabda paduka. Mugi Roh Suci paduka nuntun manah kawula supados saged mangertos lan nindakaken punapa ingkang dadi kersa paduka. Amin. Pasaduluran sing nggawa kabungahan sejati. Menika irah-irahan renungan dinten menika kapendhet saking 2 Timotius 1 ayat 1. Mekaten, lan manawa aku kelingan marang anggonmu ngruntuh loh, aku banjur kepengin ndeleng kowe maneh, supaya aku kapanuhan ing kabungahan. Sugeng tresna ing kamulyane dalam Gusti Yesus Kristus. Serat 2 Timotius punika dipun serat dening Rasul Paulus nalika panjenengane saweg nandhang sangsara wonten ing pakunjaran kota Roma lan kebak kasepen kasebut. Rasul Paulus ngengetake rasa kangen sing luar biasa marang anak rohanine yaiku Timotius. Rasul Paulus ngendika menawa panjenengane kepengin banget kepethuk lan mresani Timotius maneh, supados kabungahan dadi jangkep utawi kebak. Saka gegambaran sesambungan antarane Rasul Paulus lan Timotius kita saged methik piwulang bilih sesambungan utawi rasa pasaduluran sing dilaresake ing Gusti kuwi nggawa kakuwatan lan kabungahan sing sejati. Sepindah pasaduluran sing tulus mupu rirebet. Sanajan Rasul Paulus saweg wonten ing pakunjaran lan ngadepi paukuman pati, nanging nalika panjenengane eling marang Timotius, eling marang imane sing tulus lan eling marang luh sing nate ditetesake dening Timotius, atining Rasul Paulus dadi ayem. Sesambungan rohani sing tulus saged ngluwihi watesing tembok pakunjaran lan jarak sing adoh. Ingkang kaping kalih dadi sumber kabungahan kanggo liyan. Rasul Paulus ngrasa bungah mung merga kepengin kepethuk Timotius. Iki nuduhake yen uripe Timotius kuwi nggawe dampak sing positif. Pitakone kagem kita kanggo awake dhewe, apa anane kita ing keluarga, pasamuan utawa pakaryan wis dadi kerinduan utawi lan sumber kabungahan kanggo wong liya, utawa malah kosok baline anane kita malah nggawe riribet lan sesahing ati. Ing jaman modern iki teknologi pancen wis gampangake kita kanggo komunikasi. Nanging srawung lan kepanggihan secara langsung tatap muka, srawung ing kebak katresnan lan silih ndedongaake tetep boten saged digantekake dening apa wae. Pepanggihan antarane wong pitados kuwi dumunung srawung biasa nanging srawung ing Roh Suci sing saged nganyarake kakuwatan lan ngebaki ati kita kalayan kabungahan kratoning swarga. Ayo kita dadekake sesambungan kita karo sadulur-sadulur pitados minangka sarana kanggo silih ngiyatake silih nresnani lan silih nglipur, supados kabungahan kita kabeh dadi jangkep ing Gusti Yesus Kristus. Monggo kita ndedonga.
Duh Gusti Yesus Kristus, kawula ngaturaken agunging panuwun awit pasaduluran ingkang suci. Mugi paduka kersa nuntun kawula supados saged nggadahi sesambungan ingkang tulus lan kebak katresnan dhateng sesami kados dene Rasul Paulus lan Timotius dados gesang kawula minangka pepadang lan sumber kabungahan kagem tiang-tiang ing sakiwa tengen kawula. Mugi paduka tansah njagi lan ngiyataken para sadulur pitados wonten ing pundi wae papanipun wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.